Di Padukuhan Blubuk, ada sebuah tradisi yang selalu dinantikan setiap bulan Ramadan, yaitu selikuran. Pada malam ke-21, warga berkumpul di Musola Nur Alifan untuk berbagi dan mempererat kebersamaan dalam suasana penuh berkah. Setelah menunaikan salat tarawih, warga mulai bersiap untuk melaksanakan tradisi tahunan ini. Setiap keluarga membawa makanan dari rumah yang nantinya akan ditukar sebelum disantap bersama. Kula wonten ing mriki badhe ngaturaken cikal bakal wontenipun tradisi musola ing mriki inggih menika wonten ing malam selikur menika jamaah Musola Nur Alifan menika ngawontenaken inggih menika sedekah arupi tiap jamaah menika malam selikur mbeta makman utawi basa dusunipun basa wonten ing mriki menika mbeta nuk. Betonok menika intinipun sepisan kagem nyemangataken jamaah khususipun lare-lare menika biasanipun sauger dipun pancing kalipun daran menika biasanipun semangatipun anggenipun salat tarawih menika wonten. Terus kaping kalihipun menika kebersamaan antara jamaah menika supados wonten istilahipun menika antaranipun jamaah setunggal kalih setunggalipun menika saged nyawiji saged manunggal anggenipun sami ngibadah wonten ing wulan Ramadan linangkung wonten ing wulan Siam menika wonten ing sepertiga satu wulan menika 10 terakhir menika kathah ampunan kathah amal-amal ingkang pun amalaken saengga ing pengajap wonten ing Musola Nur Alifan menika wulan-wulan akhir menika saged semangat jamaahipun saged semangat anggenipun ibadah pramila pun ngawontenaken tradisi inggih menika mbeta enuk kala wau. Menika acara selikuran menika pun kula temoni kawit kula alit dados wonten langgar-langgar menika riyen nek rumiyin langgar sak menika musola sedingene menika wonten hari ke-20 malam selikur menika dipun wonten selikuran. Selikuran menika angsal kata saking selikur utawi membagi. Istilahipun pun membagi menika nggih membagi kebahagiaan, membagi kebajikan. Mula wonten ing mriki, wonten masyarakat mriki dipun wujudaken dados napa membagi makanan. Membagi makanan menika
awujud menawi wonten musala mriki beto kanthi beto nuk utawi nasi ala kadarnya dengan lauk ala kadarnya dan kemudian dimakan bersama-sama. Menawi wonten mriki sejak saking berdirinya musala Nur Alifan menika sampun dipun wontenaken. Dados tetep dipun wontenaken selikuran. Kawit berdirinipun menika 1900 kinten-kinten 89-an. Maknanipun menika nggih pripun nggih kebersamaan lan ugi kepedulian. Dados malam selikur menika wau betono terus dimaem sesarengan wonten musala menika. Dados wonten kepedulian bersama. Dados menuke ingkang dipun beto wau dipun tukar satu sama lain. Dados mboten dimaem sik dibeto wau ning saling mengasihi. Dados kados nek saknika istilahipun kados silang, Mas. Nggih tujuanipun menika nggih meningkatkan keimanan, terus kepedulian, kebersamaan kala wau. Menawi menika generasi muda tetap menjaga tradisi menika. Awit tradisi menika nggih mboten menyimpang saking agama ning tetep wonten lingkungan musala menika saged membawa kebersamaan, kepedulian nika wau. Menika dipun wontenaken wonten ing malam selikur. Menawi tiyang Jawa kan selikuran, dados malam selikur. Ugi mengingatkan ngelekke kula panjenengan sami menika siyamipun sampun napak wonten ing sedasa terakhir Ramadan menika. Alhamdulillah masyarakat semuanya itu antusias dan bangga dengan tradisi ini. Bisa alhamdulillah para jamaah pun juga berpartisipasi semua berangkat. Menawi harapan kula nggih tradisi-tradisi Jawi menika nggih tetep dipun wontenaken. Selikuran menika istilahnya menika wau saking intinipun kepedulian, kebersamaan menika wau. Menika tetep sae dados dipun uri-uri ngaten mawon. Sebagai anak muda mendengar kata selikuran, dulu yang saya tahu selikuran itu hanya sekedar makan-makan, tapi makin kesini ternyata banyak hal yang saya dapatkan ketika berangkat di acara selikuran, baik berbagi makanan satu sama lain, terus sering interaksi dengan orang-orang di sekitar lingkungan, serta saling membantu, dan banyak sekali makna acara tradisi selikuran khususnya di Musala Nur Alifan Dusun Lubuk. Satu hal yang menarik ketika dulu zaman anak-anak, ketika saya masih kecil, datang ke musala mendapatkan makanan itu sesuatu yang sangat menyenangkan. Bahkan sebelum hari ini, setiap malam itu dulu ada jaburan, sehingga anak-anak itu antusias untuk berangkat ke musala. Jadi ketika Ramadan datang itu sesuatu yang sangat dinantikan oleh anak-anak di masa kecil. Sekarang mungkin sudah sedikit yang melaksanakan, tapi memang layak untuk dipertahankan tradisi ini, dan semoga bisa tetap lestari untuk kedepannya. Demikian. Tradisi ini bukan sekedar makan bersama, tetapi juga melambangkan persaudaraan dan berbagi rezeki. Dengan cara ini, setiap orang bisa menikmati kebersamaan hidangan, mencerminkan kebersamaan yang menjadi inti dari Ramadan. Inilah selikuran di Musala Nur Alifan.
sebuah tradisi yang mengajarkan kebersamaan, berbagi, dan rasa syukur dalam keberkahan Ramadan. Semoga kita terus menjaga tradisi ini dan meneruskannya kepada generasi mendatang.